Neng Laras. Glondor tibang adem joget kene ora apa-apa. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangmu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe ta SMS ra balesi tak telepon malah kok lateni mangkel aku mangkel yen ketemu irungmu bakal tak ciwel wel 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 lali janjine kandane alesan lepeke dijiko sik engko ndak pecah lepeke lepeke dijiko nah sing wedok ya ning ngarepan kok ndelik lho awon janjane kowe neng ngendi gelagatmu sajak nyupriani ateku sumelang yen to kowe kentan karo wong liya. SMS rambalesi tak telepon malah kok pateni mangkel aku mangkel yen ketemu iromu bakal tak ciwel wel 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 lali janjine kandane alesan gentak gentung cerut ya. Jan-jane kowe neng ngendi gelagatmu sajak nyukriani atiku sumelang kowe kentan karo wanita liya.